Rane lungguh santai ing sofa sawise pirang-pirang dino ngurusi pindahan omah ing omah kontrakane sing anyar kang mapan ana ing kawasan perumahan Griya Asri. Omah sing dikontrak lumayan apik lan gedhe, uga murah regane. Nanging amarga suwe ora dipanggoni, mulane sakiwa tengene omah sukete dhuwur lan katon reget. Akeh godhong garing sing pating blasah ing latare. Dheweke milih pindah kontrakan omah amarga omah kontrakane saiki cedhak karo kantor panggonane nyambut gawe. Sakliyane oleh rega murah, omahe cukup gedhe lan rong lantai. Dheweke 3 wulan maneh arep nikahan karo tunangane, Haris. Mula dheweke banjur ngontrak omah dhewe. Arepe yen bar nikahan bisa langsung manggon omah dhewe karo bojone ben bisa mandiri. Sore iku sawise ngrampungake anggone ngringkesi barang-barang, Rane lunga menyang pasar saperlu blonjo keperluane dapur. Pancen dheweke hobine seneng masak. Sepeda motore disiapake ing garasi. Banjur metu saka omah. Mandek ngarep omah saperlu arep ngunci lawang pagere. Ing seberange omah ana wong wadon loro lagi ngobrol lan kala-kala nyawang marang dheweke. Minangka tangga anyar, mulane dheweke banjur ndingkluk lan mesem sinambi uluk salam. Monggo, Bu. Wong wadon loro iku uga ndingkluk lan mesem. Sawise bali saka pasar, banjur adus lan masak sego goreng sosis karmane. Rani mangan sego goreng ing ruang tamu sinambi santai nonton TV. Dheweke bisa santai anggone pindahan omah amarga sesuke prei ora kerja. Sengaja njupuk cuti supaya ne bisa istirahat sawise ngurusi pindahan. Sesok aku arep ngundang tukang resik-resik ben ngresiki suket. Mangkono pikire Rani. Jam wis nuduhake wayah 12:30 bengi. Banjur Rani menyang kamar ing lantai dhuwur saperlu arep mapan turu. Lampu ing jaba omah sengaja diurupake supaya ngarep lan samping omah padhang. Lagi kepenak anggone arep turu, Rani kaget. Amarga krungu swara tangise bayi banter banget. Wah, anake sapa ya? Tengah wengi kok nangis kaya ngene? Guneme lirih. Nanging amarga kegawa rasa awak kesel, Rani wis ora gagas marang swara tangise bayi mau. Maklum jenenge bayi. Kadang kala yen wengi sok tangi saka turune, banjur nangis amarga ngelak njaluk susu utawa pipis. Banjur dheweke mapan turu maneh lan sedhela wae wis turu kanthi angler. Jam 9 esuk tukang resik-resik kang diundang wis teko ing omahe. Rani iso oleh nomor telepone Pak Maman, tukang resik-resik iku saka warung cedhak omahe. Pak Maman banjur enggal-enggal tandang gawe mbabati suket nuli diklumpukake ing pojokan mburi omah. Godhong garing sing pating blasah disaponi nganti resik. Udakara jam 12 awan, Pak Maman wis rampung anggone nyambut gawe. Matur nuwun, Pak. Niki artanipun ongkos resik-resik. Niki ugi wonten roti sekedhik. Monggo diasta kondur.
kagem lare-lare teng griya. Rani menehake amplop isi duit ongkos resik-resik lan roti bolu keju sak dus sing dik sore dituku saka pasar. Inggih, Mbak. Matur nuwun. Kok malah repot-repot lho Mbak iki. Geneme Pak Maman sinambi mesem lan ngaturake panuwun. Sadurunge pamit mulih, Pak Maman menehi weling marang Rani. Mbak, jenengan nembe pindah teng griya mriki kan? Ampun kesupen, salat lan menawi saged ngempalaken tanggi-tanggi kagem ngaji lan salat berjamaah. Supados jenengan diparingi kerasan lan tansah wonten lindunganipun Allah. Nuwun sewu lho, Mbak. Kula namung urun saran kemawon. Menika wau ugi salah setunggaling adat menawi badhe nglebeti griya enggal. Ujare Pak Maman kanthi sopan. Oh, nggih. Leres njenengan, Pak. Kula pancen sampun gadah rencana. Nanging dereng sempat. Insya Allah, sak sampunipun cuti, kula badhe ngundang tangga teparo. Saperlu ngawontenaken pengawasan wonten mriki. Matur nuwun sanget nggih, Pak. Jawab Rani. Wengi-wengi candhake Rani isih tansah krungu swara bayi nangis. Nanging kabeh mau mung dianggep yen iku tangise bayine tanggane. Nanging ngepasi dina Kamis malam Jumat kliwon, ana prastawa kang banget nggegiri silan gawe Rani keweden. Ngarepake tengah wengi kira-kira jam 11-an nalika lagi kepenak turu. Dumadakan cendhela kamare kaya ana sing balang nganggo watu. Suarane banter banget. Kasusul kaya ana swara kaca pecah. Rani kaget lan tangi saka anggone turu. Banjur alon-alon nyedhaki jendela kamare. Nuli kordene dibuka. Jebul ora ana apa-apa. Jendelane isih tutupan lan kacane uga ora pecah. Dheweke nyoba mapan turu maneh. Nanging lagi wae arep merem dumadakan keprungu jendelane kaya dibalang maneh. Rasa wedine tansaya ndadi. Ing pikirane wedi yen ana durjana utawa wong jahat sing duwe sedya ala marang dheweke. Sawise iku keprungu swara tangise bayi banter banget. Malah kaya ana ing ngarep jendelane. Rane mundur mepet tembok peturane sinambi krukupan selimut. Nanging swara tangise bayi iku ora ilang-ilang. Banjur diwanekake. Dheweke maju ing jendela lan buka kordene. Pengin ngerti ana apa ing sanjabane kamar. Saiba kagete dheweke bareng korden wis kabuka. Katon ing jabane jendela ana bayi ngleyang mabur ing ngarep jendela kamare. Kahanane bayi iku mesakake banget. Awake tatu kabeh, gudras getih lan nangis budi banter banget. Sawise iku bayi kasebut ngleyang kaya mabur karo isih nangis. Parane menyang omah suwung ing sebelah tengene, omah kang dipanggoni Rani. Banjur swara tangise bayi iku ilang bareng karo ilange bayi iku ing petenging wengi ing jero omah suwung iku.
Rani kanthi awak lemes lan dedek kabeh mundur alon-alon menyang kasure. Sabisane banjur ndremimil ndonga. Sawise rada lerem rasa wedine banjur nyoba mapan turu maneh. Nanging nganti sewengi ora bisa turu. Isih kelingan apa kang nembe wae dialami. Esok iku Rani wis budal kerja maneh. Cutine wis rampung. Ing kantor dheweke kerja ora iso konsentrasi. Pikirane isih diganduli rasa wedi marang kedadian kang dialami dek bengi. Koncone padha takon gene ya dheweke katon ora semangat. Lan sajak kaya wong keweden. Nanging Rani ora gelem cerita marang kancane. Kabeh kang dialami isih disimpen ing jero atine dhewe. Sore iku sawise bali saka kantor, Rani weruh wong wadon loro ing ngarep omahe lagi ngobrol. Sinambi kala-kala wong iku padha nyawang omah kontrakane. Banjur Rani sapa aruh marang wong iku lan ngenalake yen dheweke nembe pindah manggon omah kang nembe dikontrak iku. Njenengan wantun nggih, Mbak, manggon griya mriku piyambakan. Pitakone tanggane iku sinambi ngenalake yen jenenge Bu Wati. Rani banjur cerita yen awit mlebu omah kono asring ana swara bayi nangis. Lan jendela kamare kaya dibalang wong. Kedadiane ora mung pisan pindho nanging saben wengi. Padahal omah sebelah tengene suwung. Apa mungkin bayine tanggane ngarep omah? Griya sisih tengene kula kadose suwung. Mbok menawi bayinipun tangi ngajeng griya kula menika. Ujare Rani marang Bu Wati. Krungu ujare Rani kasebut, Bu Wati lan Bu Dewi kaget lan padha pandeng-pandengan kanthi praupan kang nyimpen Wati. Bu Wati banjur cerita bab misteri ing omah suwung sebelah omah kontrakane Rani. Ujare, omah iku wis suwe ora dipanggoni karo sing duwe omah. Lan mula banjur dikontrakake wae. Nanging suwe ora payu. Mulane suwung. Biyen nate dikontrak wong nanging ora betah. Amarga anane gangguan aneh. Saben wengi tansah diganggu swara tangise bayi. Lan kaya ana sing mbalangi jendela kamare. Banjur wong sing ngontrak iku wusanane pindah omah. Kula mboten bermaksud meden-medeni, nanging riyen nate wonten salah setunggaling tiyang ngontrak griya niku. Tiyang ingkang kontrak sawijining wanita enem piyambakan lan mboten nate medal ugi serawong tanggi. Kacriyos piyambake ngandhut di luar nikah. Sajake isin lan wedi. Pacare mboten purun tanggung jawab. Piyambake stres. Lan sak sampunipun nglairaken bayine banjur dikubur ing wingking griya mriku. Lajeng piyambake gantung diri ing ruang tengah griya niku. Ujare Bu Wati njlentrehake. Rani kaget krungu critane Bu Wati. Sawise pamitan banjur mlebu omah. Dheweke enggal-enggal ngepaki barang-barange sing penting lan sebagian pakaiane lan banjur lunga saka omah iku. Wengi iku dheweke arep numpang turu ing kosane koncane kerja. Sesuk dheweke arep golek kontrakan omah maneh. Duit sing wis kadung kanggo mbayar kontrakan diikhlasake. Sing penting
ora diganggu lelembut maneh.